Asli sak nomor wong kurang gawean asli. Kok metu banyune ngopo kuwi? Rondo wani ragat ngene iki lho. Pin motor tuku anyar. Oh. Ngibadah munggu-munggu kah wong turu. Lah wong sahur ora digugah mergo wis sahur iki berarti wis melek. Gugah wong turu ben sahur. Ini gayore jan jos gayore arep demo mergo reok Riyak di akoni harus di akoni Malaysia. Ini yang apa? Latihan sih. Latihan sih genura kleru pas pentas. Oh, diragati guys. Itu dulu nanti tanggal 17 di Nuro karo kanca-kanca enggak masalah. Tes seno. Oh kadung mulu aku ora kompak. Iki grupe grup VR. Ini dibukanya apa ya? Bisa. Ya udah ngulik apa nih? Udang ngulik. Ayo toh, udang ditabur. Udah muda loh. Ini kedereng berlasnya toh. Ini selamat. Cicam loro. Cuman anak-anak ngulik. Sing nabuh karo mlaku. Carane ngene. Nah, wis arek. Nah, sikilmu dowo ya. Rame sikil tok. Ose. Ose.
Ayo,